Lah biasane ujiane niku mulai saka pondok mari rabi gak duwe penggawean. Lah niki sing paling niki Masya Allah banget mengkhawatirkan. Dionyok-onyokinya wis tak bandani melok aku. Lah niki lho nggih. Kalau tidak siap berani wong melarat, banyak yang berubah akidahnya. Banyak yang berubah akidahnya. Sebab apa? Sebab niki mal. Likulli ummatin fitnah wa fitnatu ummati al-mal. Mulane Mbah Kiai Zainuddin pesen kudu wani melarat. Ujiane ngoten. Enten kula nggih gadah santri ngoten niku. Wah nalika ten pondok kula niku pinter dadi rois. Ten gene sekolah niku dadi rois. Akhire mbasan mulih ten griya niku omah-omah kleru. Lah wong dheke santri pondok lah kok omah-omah golek arek pelajar. Otomatis yang dituntut duit terus. Jadi sing dituntut duit terus, Cak, aku rugi, aku rabi ambek sampean. Aku biyen arepe dilamar riko saiki duwe sedan, kowe duwe apa? Akhirnya izin. Akhirnya mbasan izin, terpaksa dia mengikuti aliran yang lain. Mbasan melo aliran yang lain dhewe wis mancep moro nyanggonku nggawa kitab Bukhari. Pak Yai pun di hadis yang mengatakan bahwa kita kalau sembahyang kongkon muni usolli. Ngoten ten ngen kula niku nggawa hadis Bukhari. Pundi hadis yang mengatakan bahwa kalau kita sholat kongkon muni usolli. Nggih kula tenang-tenang mawon. Tak takoki, kowe wis ngerti apa sing diarani sembahyang? Tolah-toleh. Lah wong dapurmu sembahyange go ngerti lah kok namrin gurumu. Kula kok tenaken. Sing diarani sembahyang iku af'alun wa aqwalun muftatahatun bitakbir muhtatamatun bit taslim. Ucapan penggawe sing diawali takbir. Upamane enek wong muni usolli ku gurung sembahyang. Wis aku saiki golekno hadis yang mengatakan haruma alaikum antakula usolli qabla takbir. Golekno nek enek tak cucup dengkulmu kula kotenaken. Masalahnya nggih niku wau. Dadi masalahe mergo rabi kleru sing dirabi, akhirnya nuntut duit terus sehingga dia tidak kuat harus pindah akidah. Lho niku pancen ujian. Terima kasih telah like, subscribe di channel kami Suryo Fatih Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.